Wong iku nek atine apik, nyangka wong ya apik, kabeh disangka apik. Biji wong ya apik, wong sugih ya dibiji apik, wong melarat ya dibiji apik. Bu, etane omah sampean kok sugih, Bu, sugih, ajane wonge apik. Kuwi ngono wong apik ibadahe ya sregep, nyambut gawene ya sregep, sedekahe ya akeh, ya pantes dadi wong sugih. Kulane omahmu kok melarat, Bu, kuwi ngono wonge apik, disayangi Gusti Allah, cobane ra karuan. Dunyane sampai entek kakean coba, tapi wonge ya sabar. Ngono, wong sugih ya dibiji apik, wong melarat ya dibiji apik. Tapi nek wong atine elek, ra iso kon ngono kuwi. Bu, etane sampean omahe kok etane sampean kok sugih no. Wong etane omah sampean lho Bu kok sugih. Sugih wong ora beres. Aku gelem ngono ya sugih ket mbiyen. Lah, kulane omahe sampean kok meluwarat Bu, pancene kualat. Wong lambene bosok ya ngono kuwi. Kualat. Ben dirasakno. Dadi wong sugih jere ra beres, wong melarat jere kualat. Iku sing salah ora cangkeme asline, atine. Wong ini atine apik, ya Allah. Ana wong lanang duwe bojo ayu, ya dinilai apik, ana wong lanang duwe bojo elek, ya dinilai apik. Mas iki bojone kok ayu, pinter, cah pondokan, alim, ambek Gusti Allah ya dikai hadiah bojo ayu. Mas iki lek ganteng ngono bojone kok elek. Wong lanang nek sabar ya ngono kuwi. Iso telaten duwe ingon-ingon kaya garangan anyangan-anyangan ngono. Sabar. Lah nek wong atine elek ra iso ngono kuwi. Mas iki bojone kok ayune ngono. Ora ayu piye wong main dukun kok. Lha kuwi wong lanang ganteng ngono kok bojone elek, anjane wong goblok. Ora melek kok matane ngono. Wis ngono-ngono dhewe. Ati kene apik tengah wong ya krungu tanggane jeding kok grajak-grajak. Ya Allah ape wudu ya ini sampai tahajud. Masya Allah kok sregep men tahajude. Lah aku kok mek mlungker turu. Kapan aku iso tiru kaya tanggoku? Nyatine elek ya ora ngono, krungu tanggane grajak-grajak. Keramas terus. Apa cah yamene kok wis imbal. Tak titeni apa kok anggere sing lanang nomah ya mesti ngono kuwi ngono. Ngono-ngono dhewe. Mulane masalah omongan ya aja dianggap sepele. Masalah omongan ini nyangkut iman. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sapa wong sing iman nang Allah, iman nang dina akhir, ngomong sing apik. Nek ra iso meneng, hati-hati njaga lisan iki Bu nggih. Soale cangkeme ora enek selerekane. Dapak enek selerekane, kakean ngomong dislerek-srek. Lah wong wis lara nemen iki lho, kadang lambe iki sik ndremimil saking angele njaga lesane. Lara untu iki sik iso ndremimil, sik iso ngelokno wong saking angele. Hati-hati. Mulane al bala muwakkalun bil mantik. Akeh wong belahi gara-gara cangkeme dhewe. Gara-gara omongane dhewe. Mulane wong tuwa mbiyen nek wanti-wanti piye? Nah, hati-hati nak omong sak ngomongmu ndak ana wali. Lho, niku sakjane wonten saestu napa mboten wali liwat niku? Lho, enek tapi dudu wong. Sapa? Malaikat. Allah niku gadah malaikat sing tugase mau riwa-riwi ngereke wong terus ngamini omongane wong. Ana wong rancang ngomong malaikat liwat sret, amin. Eneng wong rancang ngomong malaikate mara terus amin. Paramin ngalih neh.